Nggo omongane Bagong ora rampung-rampung terus nggih nek jenengmu gelem ngomong wah. Wah sirah kaya kebek kae kaya arep ditokke kabeh. Iya. Ning ya ngono ya, Tuk. Kripik tela. Aduh. Ya apa kang dadi aturku? Kripik Kakang Nayantaka mestine wis priksa sarta wis midhangetake apa kang dadi aturing nata ngamarta. mbok menawi Petruk niki napa sing diaturake ngersanipun Sinten Prabu Puntadewa? Wis metu getahe. Nyuwun ngapura ya, Pak. Kanthi dawuh aku kudu maringake sarta menehi wujuding negara Mandharaka ora ketang sithik kanggo kamuktenmu lan kakangmu nek kula. Sinongwati jagat inari among mbak lumembak ombak ing samudra bale lumut ambra kanggeng awita dedenceng dencengan Nuwun masang Kalimantabe tinebena nglodone dumawahing tawang towang. Nuwun sewu Penemban. Wah inggih sampun sungkawa kados mekaten to. Wong astunipun kula menika ugi ngertos menapa ingkang kapenggalih paduka Sang Penemban. Namung nyatanipun menika tumrapipun ngrayi menika mujudaken satunggiling kanugrahaning Gusti. Sabab kula kemutan dawuhipun Penemban bilih bejo cilaka bungah susah. Sugih kawan miskin menika miturut paduka Penemban menika satunggiling kanugrahaning Hyang Mahanasa. Mila kados menapa kawontenanipun kedadipun tampi kanthi lega-legawaning manah. Jernyatanipun kula lan panjenengan menika mujudaken satunggiling titah ingkang boten kendhat kedah budidaya. Lah ya kuwi nyi. Wis ora kurang-kurang nggonku budidaya piye to carane? Pertapan Pandan Surat utawa Pandan Sirat kene aku kuwi dhewe momongan saora-orane ingkang bisa nyambung marang sejarahku. Nanging tekan seprene lah kok dadi pendak-pendak carane lemah kowe kuwi tak tanduri kok ora tau tukul. Carane wiji tak sebar ya ora tau tukul ki. Njur sesukne aku wis saya tuwa sapa sing bakal nerusake ana ing Pandan Surat kene nyi. Nuwun sewu. Kula sampun matur sampun ngantos kendhat angenipun budidaya. Kurang piye to ya? Ndok bebek sing maune loro saiki mbokong 5. Ewadene ya ora ana kasiyate. Apa nek ngono ora kok aku sing elek ning lemahe sing cengkar. Batobat sampun ngantos ngendika kados mekaten. Panjenengan ngaten menika lajeng ndakwa kalian kula mujudaken setunggiling siti ingkang cengkar. Nuwun sewu Penemban. Menapa dipun keparengaken wonten tiyang ingkang kedah nyebar winih dhateng kula. Hus. Aja ngawu gawar ngawur. Kok njuk kaya ngono nggonmu duwe atur karo aku. Lah inggih mila menika sampun ngantos lepataken dhateng kula. Kula kinten sanes sitinipun ingkang cengkar nanging tumrap kula menika mujudaken satunggiling winih ingkang gabuk. Jernyatanipun winihipun tiyang sepuh menika sampun boten wonten isinipun menapa-menapa. Ditandurane ya ora bakal iso tukul, ditandurane lemaning subur ya ora bakal tukul. Menika tumrap kula panjenengan ingkang lepat. Nek ngono kowe ceca nyalake aku. Mongko sadurunge aku duwe bojo kowe
Kuwi janjane aku niatku arep ngepek karo wong liya. Ning gandeng kowe adreng, ning nyatane saiki kowe bareng tak tanduri ora iso tukul-tukul kaya ngono terus aku kudu piye? Mongko saya dina dina dadi minggu, minggu dadi sasi, sasi dadi taun. Yen mundhak dadi taune aku saya tuwa ora bakal iso nyebar winih marang awakmu. Wekasan cures. Ya kuwi pertapan Pandan Surat kene ora ana ingkang nerusake marang Begawan Ganda Paramana iki, Nyai. Mula wektu dina iki saka pangiraku rasa padha cucuh-cucuhan. Aja ngluputke siji lan sijine. Nanging ayo budidaya piye carane supaya kowe karo aku entuk palimarmaning Gusti. Upama ora entuk sarta ora digeparengake kowe kuwi mbobot winihku, ya saora-orane duwe anak pupon tegese mengku marang sawijining bocah dipek anak supaya isih ana ingkang nyambung marang sejarahku sesuk, Nyai. Kuwi karepku kaya ngono kuwi. Ing pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang hangat sabing tawang ngong susuh angin ngendi nggone Lah, mulai cara mekaten menika kula ugi mathuk, kula ugi cundhuk. Lajeng kepareng paduka penembahan kados pundi? Ayo, saiki ngene wae, nglakoni tapa ngrame. Tegese mlaku sak puruk-puruk yen perlu ngubengi jagat iki kanthi nglakoni tapa ngrame. Tetulung marang sak pepadaning urip. Pamenehi payung wong kodanan merehi sandang wong kawudan, menehi pangan wong kaluwen, mongko tanpa pamrih. Kanthi cara ingkang mengkono mau tak kira Gusti bakal ngijabahi apa kang dadi penjaluke awake dhewe. Yen ora dikeparengake duwe anak saka kowe, ya saora-orane kowe karo aku kudu iso mupu anak, tegese golek anak supaya iso nyambung marang sejarahku, Nyai. Tobat. Menawi tetulung mekaten kula namung nderek perembahan monggo kula dherekaken bidhal saking pertapan Pandan Surat mriki. Ayo bebarengan kowe aja ado-ado karo laku jantraku ya, Nyai. Nggih, ngestaken dawuh. Nggugu omongane Bagong ora rampung-rampung terus nggih nek jenengmu gelem ngomong wah sirah kaya kebek kae kaya ditokke kabeh. Iya. Ning ya ngono ya, Tuk. Kripik tela, aduh. Kripik gedang kripik tela, sithik edang waton rata. Ya. Nyuwun pangapura nek ana lupute awake dhewe sak kanca ya, Truk, ming kari ngrampungke lakon. Heeh.
Pak Sutarno Wirawan lan sak kabeh para bapak-bapak alumni SD Candi 3. Ya. Muga-muga tansah pinaringan kesarasan lan para bapak-bapak guru sing padha ngastu ning Candi SD Candi 3 uga pinaringana penggalih ingkang sabar ingkang ikhlas nggone nuntun marang para generasi peneruse bangsane awake dhewe nggone ngangsu kawruh ngudi ngelmu. Ya, pancen ngono, ya. Sowan Ndara-ndara Pandhawa, aku arep ana atur sing tak aturke. Ayo, Bapak ya wis disiki. Ya. Janeng yaning talaka kadilanget ing om Mambang Pantepasulan pamaneka Lintang tulya kusuma yana sumawur Om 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 Yat langening kalanggiwana gelar pandaan muncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang om Yayi andhatosaken kejot araosing manahipun ingkang Raka ing Ndarawati. Dene rika lenggan sakmangke paduka Yayi Prabu kepareng amiji dhateng sowanipun ing Raka ing Ndarawati. Kepareng Wambabarana. Wonten wigatos menapa Yayi? Koko Prabu. Estine manah
namung badhe nyara wedhekaken dhateng wujuding pasumpenan ingkang linampan dening ingkang rayi Ngamarta. Wujud pasumpenan kados pundi? Mugi andadosna ing kawunengan Koko Prabu nalika semanten wonten ing madyaning pasumpenan kula menika kadidine amethik wujudipun Sekar ingkang wonten ronipun cacah gangsal. Namung rumaos kejut manahipun ingkang rayi Ngamarta dupi Sekar menika kala wau kula jundhukaken wonten ing talinganipun ingkang rayi Ngamarta dumadakan tanpa sangkan wujudipun ron gangsal menika kala wau teka gogrog setunggal satemahang gagangaking Koko Prabu pasumpenan menika werdinipun kados pundi? Nyuwun sewu. Mboten namung kula badhe andhura dhateng para paduka Yai Prabu namung menawi paduka Yai Prabu paring dawuh babagan pasumpenan menika kala wau werdinipun menapa? Nuwun sewu. Ing mriki wonten satunggiling pamomong ingkang langkung pana menawi kedangun cek wujuding pasumpenan kelinampan dening paduka Yai Prabu Darma Kusuma. Sinten Koko Prabu? Mboten saged kejawi namung Kyai Semar Badranaya. Mila ingkang saking menika monggo latri andangu dhateng swanipun Kyai Nayantaka. Kakang Semar, ora usah dadak ngambali apa kang dadi aturku. Kakang Nayantaka mestine wis priksa sarta wis midhangetake apa kang dadi aturing nata Ngamarta. Kyai Semar, mara gage werdekna kahanan iki. Nuwun sewu. Kula mboten badhe amerdekaken dhateng pasumpenan kelinampan ndara kula Puntadewa. Namung kula sowan nganti anak kula Petruk. Sowanipun Petruk sakmangke pinaring ana kalodhangan wekdal munjuk atur ngersa paduka Sinten Prabu Darma Kusuma. Mbok menawi Petruk niki napa sing diaturake ngersanipun Sinten Prabu Puntadewa saged dados sarana wudharing pasumpenan ingkang dikalampahi Ndara. Miatlangening kalangkiwan aklar pandan moncar tinon ler kakonang surem sorotetan padang asor lan pajaring purnameng kekono dasari mangsa katiga Petruk kantong bolong apa pancen bener apa kang dadi ature Kyai Semar. Inggih sinuwun. Estunipun wonten atur ing badhe kula njaken rasa paduka Sinten Prabu Darma Kusuma. Petruk darepe atur apa? Mugi andadosna ing kawuningan sowan kula menika tebih wangsul saking negaring Mandaraka. Sira saka negaring Mandaraka wigatine apa Panakawan? Wale-wale menapa dipun utus Ndara Sedewa ingkang lerekipun sowan ngersanipun ingkang wa inggih menika Sinten Prabu Salyapati ing Mandaraka. Gandeng pawarta sumebar warata saindenging jagat bilih Prabu Salya ing Mandaraka ngempalaken sangga para putra mantu miwah putranipun piyambak ing pengangkas sakmangke mbok menawi sampun lenggana anggenipun sampun keladuk yuswa samangsa-mangsa lengser keprabon badhe mrail negari Mandaraka dhateng putra mantu lan putranipun piyambak. Lah Ndara Sedewa nalika semanten paring dawuh kaliyan kula kinenanjaken babagan negari Mandaraka. Jalaran nalika semanten saksurutipun Dewi Madinan Sinten Prabu Pandhu sinuwun Mandaraka tautate paring dawuh dhateng ingkang rayi Pandharana Klasedewa bilih ingkang rayi Pandharana Klasedewa badhe kaangkah sarta karangka dados putra sak mangsa-mangsa benjang andum negari Mandaraka badhe pikantuk kamukten saking Sinten Prabu Mandaraka. Tumuli Ndara Sedewa tusan kalian kula supados nanjaken babagan negari Mandaraka menika sinuwun. Perkara mangasa menyang ambrang kadi karunaning kaswase dosang Ganda Astratmaja leng-leng lalu mangolati surya mangrang sang wayah humya samara waryanto Petruk dalem den apa sing dadi aturmu mau
ora ngoyo-woro. Petruk niku ora tau goroh kok, Ndara. Napa sing kula aturaken nggih lair batos, napa sing lumaku lan napa sing lumadi. Yen pancen ngono bener, kowe suwaning negara Mandaraka dikongkon karo adiku Sedewa supaya nanjake kamukten negara Mandaraka. Leres Den menika sing lumampah lan kula sowan badhe matur sanipun Ndara Sedewa. Wah, caedan. Sedewa. Sedewa. Kula paring dawuh Kakang Mas. Wah, maju mrene, Sedewa. Maju mrene. Gunjang gancing langit kelap-kelap. Katon lir kincanging risang maweh gandrung. Tak takoni. Aja mbok tutup-tutupi Wiprasaja karo kakangmu Jodipati. Nggih, kula mboten badhe wantun dura kaliyan Kadang Werda. Apa seni kandhake Petruk mau bener? Inggih. Inggih piye? Inggih sastrinipun apan kepara nyata mekaten nanging nuwun sewu Kakang Mas, sampun lepataken dhateng kula. Kula namung nanjaken panjenenganipun Kanjeng Prabu Duk nalika semanten ingkang siriksan dening para priyagung. Bila samangsa-mangsa mangke Kanjeng Prabu menika andhum kamukten negaring Mandaraka, kula lan Kakang Mas Nakula badhe kaparingan boten kitang namung sekedhik. Apa rumangsamu sing wis mbok tindakake mau bener? Apa rumangsamu sing mbok tindakake mau ora ngorek-orek raine wong gerang kaya aku, kaya mbarep kakangku? Kowe bayi wingi sore yen arep duwe gawe sarta arep duwe gegayuhan tarena karo wong tuwa, aja nggugu karepe dhewe. Apa kakangmu kurang gone menehi kamukten karo kowe? Apa dulurmu kabeh kurang gone nyeneng-nyenengke atimu? Kowe wis direngku dadi dulur ana ing negara Ngamarta. Kowe wis pinaringan kasatriyan Sawujajar salawan Bumi Rotawu. Wadene lah kowe isih ngangah-angah kepengin mukti ana ing negara Mandaraka. Sedewa, nadyan tata lair kowe kongkonan karo Petruk nanging batin kowe padha karo ngraupi peceren karo kadang-kadangmu tuwa. Wah, aku ora sudi duwe adi kaya ngono. Yen kowe isih kepengin ngukup negara Mandaraka, ilang-ilang andhok siji. Yen perlu kudu tetel Pandhawa 5, ora jangkep 5, ora apa-apa. Werkudara, ora pisan ora pindho lah kok dadi nggonmu ngrampungi perkara kaya mengkono. Ora mengko to dhisik, Werkudara? Nggih. Yen kowe ora daksya karo adimu ki piye to? Ya pancen bener. Yen ditonton saka batin pancen kuwi bakale memirang marang para kadang sepuh. Si Adi lan Nyai Prabu Darmakusuma nanging coba to pitungen. Sedewa kuwi ana benere. Senadyan ana lupute nanging uga ana benere. Wong niate mung bakal nanjihke perkara diparingi lan ora kuwi gumantung marang Kanjeng Paman Prabu Salya. Sing jeneng wong nanjihke kuwi eneng benere. Ora kok banjur Sedewa ngangah-angah kuwi durung karuan nanging nggonmu nampa ature Petruk iki mau terus mbok anggap Sedewa ngangah-angah pengen njaluk kamukten negara ing Mandaraka. Wong nyatane ya durung karuan. Rak mau nanjihke to Petruk? Nggih, ning nanjihke. Lah kok dadi kowe nesu karo adimu malah kowe dawuh karo adimu Sedewa ilang-ilangan ndok siji yen perlu Pandhawa tetel ora jangkep 5 ora apa-apa. Lah apa rumangsamu yen ora genep 5 Pandhawa iki ora dadi perkara? Dadi perkara mongko sing duwe perkara Kresna lho Werkudara. Wah. Terus piye? Lah, ngono to. Enten-enten raming terus piye to? Mula-mula niku matur napa anane nyayune nampa ya njur sak. Nampane niku waton didahar wutuh ngono lho. Beras kok dipangan beras. Ya dimasak sik, dipususi, didadekke sego lagi didahar ngoten ora tok njur wutuh dipangan beras. Ha kemlothak. Mlothak ndasmu.
Petruk kuwi rasa omong kuwi ngopo to? Kula ya saorane melu ngelekke to. Yen wis kaya ngene iki piye coba? Awat-awatono adimu ragil. Yen nganti pupus sing pangarep-arep uripe, iki mengko kriwikan dadi grojokan gegoyon dadi tangisan Werkudara. Lambene Petruk sampeyan ditundung kalih Keng Raka. Ngapunten nggih, Den. Lah kula niku ya ora tau goroh. Arep kula niku mung Panakawan ning sak isa-isa urip kula niku aja nganti keregetan merga kula duwe pakarti goroh. Napa sing kelakon ya kula aturke, A ya kula aturke A, B ya kula aturke B. Monggo ndak dikira sing boten-boten. Kowe iki nek goroh sithik ngopo ta, Tru? Hah? Ora iso, Gong. Goroh untuk kebaikan enggak masalah. Masalah. Awe iki ora iso ngraketke Ndara Pandhawa laporan kok apa anane. Ndara Sedewa karmu kowe. Wis piye kowe ketok nek pasuryane putus asa. Oh, kaya ngono kuwi. Petro, aku ora apa-apa. Merga kowe netepi marang darmaning kewajibanmu kanthi tuntas lan kanthi becik tanpa duwe wigih ringa-ringa kowe matur apa anane uripmu kebak kejujuran mula aku seneng nadyan kudu ngorbanake marang awakku ning aku ora apa-apa ampun ngoten Den sampeyan ngendika kaya ngoten niku sampeyan ngalem kula ning jane nyocok ati kula sok meneh cangkeme iki dijaga ora waton ngomong. Pancen ngayal kok. Lah aku tok gajul. Kowe ndak melu gajul kowe iki. Sikile kowe kaya ngono landhepe. Aturi sabar. Yen ora dianggep dening para Pandhawa, gunane apa Sedewa urip ning alam padang? Yen ora dianggep peranganing Pandhawa 5. Wastra lungset ing sampiran sarah mungguing lautan tak golek dalaning pati aku kae. Ampun, Ndara. Wah. Aku sing salah, Pak. Aku sing salah. Semene iki ngomong iki nganggo utek. Rasa penake dhewe oleh aku sing kleru. Aku ora iso ngomong karo kowe to. Pira bara ki ngomong ki nganggo disane apa kowe ora cobloko. Ha kaya ngene iki dadine kriwikan dadi grojokan. Geguyon dadi tangisan. Heeh, Kang. Oh, dituthuk kok meneng bae. Sing tok tuthuk ki ndasku. Ya sorry Pak ora. Ngerti karang padha dedeke. Kena sirahmu to, Pak? Wis metu getahe. Nyun ngapura ya, Pak. Pancen Bu Agong iki ora ditangisi ndaramu ditututi. Yen iso diprenggake becik apa nggih.
merena subang mangaruna kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pini panca waladal kaya wis pantuk pepuntaning tekadku tinimbang aku bali marang Praja Ngamarta siji nampa duka loro gedene nganti ora dianggep dening para Pandhawa wis ora ana gunane aku urip ana ing alam padang ora ana gunane kesuwen nggo nyawang marang gelaring jagat lan seming rembulan tak golek dalaning pati supaya marem penggaling dulur-dulurku tuwa kabeh leganing atiku Yata laruta saking Gudha Sang Kurakala yen namutusa Sang Sri kocap nalika semanten wis pantuk kepuntaning tekad Sang Sediwarsa pados margining pejah parandene pareng dewa dereng keparengake Pandhawa gotang sawiji ingkang tumiyup saking Dirgandara nenggih pandhita ing Pandhan Surat Sang Begawan Ganda Pranowo sumulur saking Dirgantara lan ingkang garwa mrebet yungganing Sang Sedewa kagyat kadra wekasan Kandya bala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring sata Kurawa nuwun sewu wonten wujuding Brahmana ing perpeke dhateng jasad kula panjenengan sinten Mremban dipun tepangaken kula pandhita ing Pandhan Surat nami kula Begawan Ganda Pranowo menika semah kula Raden panjenengan wonten menapa katingal cawus guwayanipun Penemban nami kula pun Raden Sedewa kula menika peranganipun Pandhawa ingkang ragil oh inggih kula ngertos panjenengan perangan Pandhawa ingkang ragil la wonten menapa kok mapan wonten tengahing wana estunipun kula badhe pados margining pejah lho liripun kados pundi tiyang gesang wonten ing alam padang menika dipun paringi gesang dening Kang Purba Jagat teka panjenengan gesang namung kantun nyandang kemawon lah kok malah pados margining pejah nggih mergi sampun boten wonten ginanipun kula gesang wonten ing Madyapada kula sampun dipun singkiraken saking peranganipun Pandhawa gangsal malah kadang kula sepuh inggih menika Kang Mas Werkudara sampun boten nganggep kula minangka dados sederek mila sampun boten wonten ginanipun kula gesang wonten ing alam donya menika bebasan wastra lungset ing sampiran sarah mungging lautan mboten wonten ginanipun mila kula lajeng badhe pados margining pejah aduh Raden panjenengan menika tasih enem panjenengan menika tasih muda tumaruna eman-eman menawi panjenengan tumunten pados margining pejah samenika ngaten kemawon kula menika nganglang jagat menika estunipun kula menika nglampahi tapa ngrame mugi-mugi Gusti ngijabahi anggen kula nglampahi tapa ngrame pikantuk omong-omongan sak boten-botenipun kula pikantuk anak pupon tegesipun kula menika pikantuk anak anggenipun mupu nganggep dhateng lare menika jengandika Raden badhe pados margining pejah krana lerekipun sampun boten gadhahi sederek krana Pandhawa sampun ngipataken dhateng jengandika Raden Sedewa sakmenika ngaten menawi Raden Sedewa menika upamiya purun kula rengkuh dados atmaja kula kados pundi menika mujudaken setunggiling kanugrahan tumrapipun ingkang abdipun Begawan Ganda Pranowo Penemban kula menika satriya kejawi kula menika dipun singkiraken dening para Pandhawa estunipun wonten gegayuhan kula ingkang dipun pambengi dening kadang kula ing Jodipati. Kula menika bingung.
gegayuhan ora klakon mongko wis disebratke saka para Pandhawa lajeng kula kedah kados pundi mangke rumiyin gegayuhanipun Raden Sedewa menika menapa kula kepengin anjaken dhateng kamukten negaring Mandaraka namung aturipun Petruk cetha kula tampi bilih kula saged nampi negari saperangan negari Mandaraka kamukten kedah kula tampi kaliyan kadah kula Kakang Mas Nakula waton tebratipun sekseni nggih menika Rama Prabu Pandhu lan Ibu Madrim mongko tiyang sepuh kula sampun boten wonten lajeng kados pundi anggen kula saged nuruti menawa dados panyuwunipun Kanjeng Wahing Mandaraka Raden panjenengan paring dawuh kemawon kaliyan ingkang Wahing Mandaraka sagah lho sagah kados pundi sagah mawi seksi Prabu Pandhu lan Dewi Madrim lajeng caranipun kados pundi mangke kula ingkang budidaya Raden penemban bareng aku nganggo tata krama ingkang sekawit aku kuwi ngajeni yen to sampeyan kuwi wujuding brahmana nanging bareng tekan puntong ning rembug sampeyan paring pangandikan saguwana Raden Sedewa mengko yen iso aku ingkang bakal budidaya srana mau bakal kasembadan kosek lah kok dadi kowe arep mbebeda sarta kowe arep ngrusak kamardikaning wong tuaku ing semapan ing kasuwargan tegese kowe bakal ngogreh semarene wong tuaku ya ngono apa piye Mbak ngrika kula rungokke kok kaya sampeyan madoni tiyang Kakang Semar ana pendhita ingkang ngawur arep ngepek anak karo Sedewa ning bareng tak sambati aku kudu duwe seksi nggone bakal antuk kamukten negara Mandaraka ya kuwi Kanjeng Rama Sawarga Prabu Pandhu lan Kanjeng Ibu Sawarga Dewi Madrim lah kok pendhita gunung nang nung iki paring dawuh karo aku dheweke ingkang bakal budidaya tegese dheweke ingkang bakal ngogreh kasuwarganing wong tuaku aku ora trima Kyai Semar Mang Purun gelem piye Mang Purun tegese piye sampeyan teng Mandaraka penemban iki kali ingkang garwa ben ngetutke. Lah mengko yen aku didangu seksi kundi mongko ora ana Kanjeng Rama Prabu Pandhu lan Kanjeng Ibu Dewi Madrim pancen mboten wonten. Sedaya pun seda. Ning sampeyan percaya kalih kula mboten? Iya. Nggih pripun? Aku percaya karo Kyai Semar. Nek percaya Mang Budal. Pendhita niki ben ngetutke. Lah engko yen didangu, wah. Set. Domongi kok ngayal. Ora usah sampean bingung didangu. Pun mang manut kula nek mboten manut niki mengke kalau dangan niki semingkir sampean gelo. Ngono Kyai. Nggih. Sapa Pak? Wong tuwa dijongkongke. Aku karo bapak ki sok aneh lho, sampeyan iki nek ngendika kaya clap-clup ning kok kaya ana nyatane. Merinding githokku. Kok merinding? Lah kok ora nyono, lah kok krasa lho. Ana lelakon kaya ngene kok sing tuwa kok do krasa. Krasa piye? Krasa gumelar. Takoni apik-apik krasa gumelar. Petruk ayo do ning Mandaraka nek weruh kanane. Nek ora kaget aja dundang Semar. Ayo.
Katlanganing kalanggiwan aglar pandan ngoncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang kasor lan pajaring purnameng kekono dasare mangsa katiga. Wah, Sedewa Raharja sak praptamu. Inggih. Pangestunipun Prabu minantu ing Suka Basuki. Kemarang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Lah iki sapa ana piyai sepuh nyandang cara kabrahmanan mongko mburine ane putri ingkang kelat sajake isih muda tumaruna. Wale-wale menapa menika tiyang sepuh kula angkat. Lho, wong tuamu angkat inggih. Amargi kula sampun boten gadhahi tiyang sepuh mila lajeng kula dipun pupu putra dening Begawan Ganda Pranawa menika saking pertapan Pandan Surap. Ya. Ya ming melu momong karo kowe rak ngono to kuwi. Inggih. Lah terus wigatine namung badhe nanjihaken babagan kamukten ingkang sampun nalika semanten wonten wiyos ing pangandika Paduka Prabu Mandaraka. Bilih putra Paduka punika kula Sedewa samangke badhe nampi kamukten negaring Mandaraka mboten kitang namung sekedhik. Mila kula nuwun sewu gandeng kula menika estunipun sampun mboten gadhahi tiyang sepuh. Wonten pundi purukipun kejawi namung sumendhe dhateng pangawaosipun Kanjeng Prabu Mandaraka. Kula nyuwun dawuh. Wah dalah. Setemene ngene nggih. Ewuhaya nggonipun wa bakal matur sarta paring pangandikan. Merga iki ana dawuhing kadangmu sepuh ing Ngastina. Ingkang sakawit rembugane sejatine aku bakal maringake kamukten marang sira anakku. Ning merga saka pamuthahe anakku lanang ing Ngastina anak Prabu Duryudana kanthi dawuh aku kudu maringake sarta menehi wujuding negara Mandaraka ora ketang sithik kanggo kamuktenmu lan kakangmu Nekula. Waton kudu ana seksine, mongko seksi sing dijaluk sing disuwun dening anak Prabu Ngastina, seksi mau ya kudu wong tuamu dhewe. Yai Prabu Pandhu apa dene Yayi Madrim? Sinuwun estunipun menapa ingkang dipun ngendikaken Nalendra Ngastina menika mboten badhe saged kasembatan. Jalaran tiyang yang sampun mboten wonten menika mboten badhe wangsul malih dhateng wonten alam padang menika. Estunipun wonten lereking penggalih Nalendra Ngastina menika namung badhe awel maringaken kamukten dhateng anak kula pun Sedewa. Nadyan menika namung anakku pun. Nanging menika dados tanggel jawab kula. Mila sinuwun menawi kedahipun Paduka Sinten Prabu Mandaraka menika kedah nglenggahi bawa leksana, kedah nglenggahi adil lan kedah saged neraju tuwin animbang. Menapa ingkang dipun suwun ingkang putra Ngastina menika klebet wonten ing akal, klebu wonten ing nalar menapa mboten? Menika ora ateges panjenengan namung badhe nyingkiraken dhateng ing putra piyambak. Ateges panjenengan namung badhe nyelet pangandika ing sampun Paduka wiyosaken dhateng ing putra pun Raden Nekula Sedewa. Menapa badhe tetel kanalindranipun Nalendra ing Mandaraka Prabu Salyapati. Awit kawon Prabawa kaliyan anak mantunipun Nalendra Ngastina sinuwun. Jagat Dewa Bathara. Wah. Saksuwene urip ora ana wong sing wani nguman-uman karo Nalendra Mandaraka. Lah kok jebul ora kaya sak gedhagan iki. Salyonarta ing Mandaraka diunek-unekke karo pendhita gunung. Pandhita ing Pandan Surat jenenge Begawan Ganda Pranawa. Apa kira-kira kowe wis rumangsa pinter? Lan apa kira-kira kowe wis bisa ngerampungi perkara iki? Perkara aku Sora Prabawa karo anakku mantu pancen tak akoni. Dasare negara Mandaraka iki kalah Prabawa karo negara Ngastina. Lan apa sing dingendikake dening anakku Nalendra Ngastina iki bakal tak lakoni merga anakku wadon wis dimuktekke karo Ratu Ngastina.
Mulai ana kawula ana nayaka ingkang padha ngrasani Prabu Salya ki wong sing ora adil, Prabu Salya ki ratu sing ora jejeg, Prabu Salya kuwi ratu sing blendra-blendre. Kaya banyu tumpang godhong sente, upama aku ora mireng, aku ora apa-apa. Yen nganti aku mireng, mesti bakal tak tugel gulune. Klebu kowe. Klebu kowe. Kowe pendhita mbing kanane. Nadyan kowe arep mbelani karo anakku Sedewa, nanging merga derajatmu ora padha karo Salya. Tanggep kowe menungsa sing mamak mumuk mripatmu. Ora ngerti tata krama. Kang mangkono bakal tak patrapi pidana ing sak traju lan sak bobot kelawan kleputanmu. Gandha Pranawa. Sinuwun Salya. Sampeyan nuding-nuding karo Brahmana. Mongko sawijining Narendra kuwi kudu ngajeni karo Brahmana. Wong Brahmana kuwi pranata agama. Tegese wong sing menerake kapercayaning menungsa yen to nganti mingerke blate nggone manembah marang manguwasaning dat kamurwing dat. Lah kok dadi ngono ucaping Prabu Salya. Yen ngono sing peteng ora mung paningale Prabu Salya, nanging batine Prabu Salya wis peteng. Merga sampeyan ora iso nyawang sapa sejatine aku. Maragake wengakno permana jati Prabu Salya. Loh, wah, Yayi Prabu kula nyuwun pangapunten. Oh, padha mati ya. Suram-suram wangkara kinggen ler manguswa kang layon denyoy langkang memanise wadananira layu kumel kucemrah nyomaratani ing Yayi Prabu. Yayi Prabu, sepira keleputaning pun Kakang nyuwun pangaksama. Yayi Prabu. Yayi Prabu Pandhu, kula nyuwun pangapunten Yayi Prabu. Koko Prabu Mandaraka. Samangke sampun cetha bilih menapa ing dados pepanggil reruba ingkang dipun aturaken dening anak kula pun Kurupati. Sampun saged kasembadan. Kula aturi ningali lan aturi mas paosaken. Kula ingkang rayipun Pandhu kelawan Yayi Madrim sampun prapta wonten negaring Mandaraka. Kula suwun Kakang Prabu Mandaraka netepi dhateng pangandika ingkang sampun kawiyos. Sampun ngantos cinacating jagat pinaya ing sesami. Kula namung kepengin muktekaken dhateng anak kula pun nakula kelawan Sedewa Kakang Prabu. Wah, Mbak. Oh, anakku nggih. Mbar, aku njaluk ngapura. Jebul senadyan kowe wis ora duwe wong tuwa, ora duwe bapa lan biyung nanging tansah jinangkung dening wong tuamu ketitik. Syarat srana ingkang mesine ora bakal kelakon nanging nggonmu temen nyatane bisa kelakon. Yayi Prabu Pandhu wong tuamu katon sumunar tejane kelawan adhiku wadon Madrim. Mbar. Sesuk upama wakmu ing Mandaraka iki wis lengser ke Prabon. Wakmu Mandaraka iki siji lengser ke Prabon, loro aku wis tekaning pati sedheksen dening jagat. Ora ana ingkang dadi ratu ing negara Mandaraka kejaba mung anakku ya kuwi Turasing Madrim, Nekula lan Sedewa dadi adipati kembar ana ing negara ing Mandaraka. Rama Prabu.
Teka mekaten sabda pangandika Paduka Rama Prabu. Nggih. Kula nika wong tuwa ora usah ditetah. Kula nika wong gerang ora usah dituntun. Kula wis kleru. Kula wis kleru lan kula kepengin njaluk ngapura karo anak kula kula Sedewa. Nek sampeyan ora cocok, sampeyan ora mathuk, sampeyan ora gathuk karo penemune salya, lenggah wonten mriki sawetawis kula semanggaken, ajeng kundur kula semanggaken. Kula wis ora ngrewes karo sampeyan. Kula ora melu karo sampeyan. Anak Prabu Ndarawati. Salya bapakku aku sing sowan. Werkudara. Iya. Kula sing sowan, Ndara. Lho, Semar. Nggih. Lho iki Petruk. Nggih. Wis aja nglucu meneh, Petruk. Engko ndak malah kedawa-dawa wektune. Lah sowan kula sore karo esuk niku ya beda ya. Nek esuk ngene iki wis napa perlune kok ndadak. Weruh ora kowe mau takjak nonton saka kadohan sing dumadi ning Datulaya negara Mandaraka. Wah. Sapa Pak mau kok kaya putih ana asape kebule. Kae mau pangejawantahe Ndara Pandhu. Loh, kok ora upacara? Pandhu sapa? Lho, pramuka. Ndara Pandhu Dewayana. Oh, karo garwane sapa? Dewi Kunthi isih iki. Garwane sing nomor 2. Dewi Madrim dadi seksi Ndara Sedewa nampa kemukten negara ing Mandaraka. Paham? Senengane kok. Rada adoh ngono. Neng kuping ki mak slenget kok. Lambe kok kaya ambulan. Padake sirine cangkem kula nggih. Werna-werna mawon. Kaki Prabu Ndarawati, kula wonten dawuh paman. Dina samengko wis padhang jagat negara Mandaraka. Wis ora bakal nyawang marang sapa wae, ndak tetepake lan netepi ugemane. Apa sing wis tak ngendikake? Lamun Sedewa lan aku lho besok upamata sing jeneng menungsa kuwi rak gumantung marang purbaning Hyang Mahanasa. Iye. Yen toh aku wis titiwanci netepake leleh keprabon lan manjing Brahmana, upama critane sesuk mengkono Mandaraka ki tak paringi karo Kula Sedewa. Oh nggih, ngestaken dawuh. Yen ketratase aku durung lengser keprabon, aku tekaning pati mbuh kanthi cara sing kepiye lan kanthi lakon apa Nekula Sedewa ingkang kudu ngrengkuh negara ing Mandaraka. Oh nggih, ngestaken dawuh. Kos-kosan wingking kula nggih, Den. Mbuh, ora caturan. Kula urusane, ora caturan karo kowe. Ngono kowe tak tanduki kowe ngarep banyol wae sak penake dhewe. Bener, Petruk ora usah ditanduki. Ayo. Mlumpuk nang rombongan sing gampang guyu. Sing angel-angel ora usah dadi campur. Betem-betem urip kok dienggo serem. Mula Seksenana inggih ngestaken dawuh. Sira ingkang pengawak Sang Hyang Bathara Suman ndak anggep disekseni dening para Jawata. Inggih kula nekseni Werkudara. Yo. Yen pun Kakang lali elingna
Yo ngestokke dawuh. Syukur. Nek sedaya pun ketingal padhang, sedaya pun ketingal terang benderang. Mugi-mugi benjang malih sinuwun Prabu saya sampun ngantos kalimput. Lan menapa ing sampun paduka ngendikaken kula nadyan boten dipun dhawuhi ugi nderek nekseni Ndara.